Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu adik-adik. Ing kelas dalu menika, Bu Andri badhe nglajengake andharan saking Bu Vicky kala wingi ingkang sampun ngandharake babagan ngoko alus. Lajeng sakmenika Bu Andri badhe nglajengake babagan basa krama lugu. Krama lugu yaiku basa kang kadadeyan saka tembung-tembung krama kabeh. Dadi ciri-cirine krama lugu yaiku kabeh tembung nganggo basa krama. Sakniki pigunane krama lugu. Setunggal, wong tuwa marang wong enom nanging kepengin ngurmati. Nomor kalih, marang kanca sing wis kulina padha derajate lan padha ngajeni. Nomor 3, priyayi marang sedulur tuwa kang luwih cendhek derajate. Saderenge Bu Andri maringi tuladhane basa krama lugu, saderenge adik-adik, tataran tembung kaperang dados 3. Nomor setunggal wonten sing diarani ngoko, nomor kalih wonten krama, nomor 3 wonten krama alus utawa krama inggil. Dadi tataran tembung wonten 3 nggih, ngoko, krama, krama alus utawa krama inggil. Nah, sing diarani krama alus mangke nggunakake tataran tembung krama. Dadi kabeh nganggo tembung krama. Sakniki coba ditingali tabel wonten mriki. Nomor setunggal wonten tembung ngoko, tembung lunga. Basa kramane kesah, krama alus utawa krama inggile tindak. Tembung nomor kalih ngokone tuku, basa kramane tumbas, krama alus utawa krama inggile mundhut. Nomor 3 wonten ngoko. Tembung ngokonipun nonton, tembung kramane ningali, krama aluse utawi krama inggile mirsani. Nomor sekawan tembung kuwe, kramane sampeyan, krama aluse panjenengan. Lan nomor gangsal ngokone mangan, kramane nedha, krama alus utawa krama inggile dhahar. Dadi adik-adik, ciri-cirine basa krama lugu nganggo tataran basa krama ingkang nomor kalih. Sakniki tak paringi tuladhane. Setunggal wonten basa ngoko. Bapak lunga ning apotek arep tuku apa? Diowahi dados basa ngoko alus. Bapak tindak ning apotek arep mundhut apa? Sakniki diowahi dados krama lugu. Bapak kesah wonten apotek ajeng tumbas menapa? Tuladha nomor setunggal, sakniki tuladha nomor kalih. Basa ngoko lugu. Ibu arep lunga ning pasar tuku gula. Basa ngoko alus. Ibu arep tindak pasar mundhut gula. Basa krama lugu. Ibu ajeng kesah peken tumbas gendhis. Tuladha nomor 3. Basa ngoko lugu. Pak Lek nonton wayang ing balai desa. Sakniki ngoko lugu, ngoko alus. Pak Lek mirsani wayang ing balai desa. Basa krama lugu. Pak Lek ningali ringgit ing balai dusun. Tuladha nomor sekawan. Apa kowe wis mangan? Basa ngoko lugu. Basa ngoko alus. Apa panjenengan wis dhahar? Sakniki diowahi dados basa krama lugu. Menapa sampeyan sampun nedha? Niku wau tuladha saka tembung ngoko lugu, ngoko alus kalian krama lugu. Sampun paham sedaya sakniki kagem gladhen cobi ndamela ukara nganggo tembung lunga, tuku, nonton, kowe lan mangan ing
basa krama lugu. Lan tugase didadoske setunggal kalian tugas kala wingi mangke dikempalake nalika dinten Kemis malam Jumat. Cekap semanten, sugeng makarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.